Lu. Yo, sik. Kok ae sik ngiris iki ketebok kok dene dimakani kewan rek. Yo. Panas ya. Lu. Nanti Rike gak tau jubul itu. Ya biasa mudik. Mudik dah. Rio ya sih, lumayan. Oleh sangu dah. Ya oleh. Sok ta. Mau elok ae. Palo rek. Kan mang nggak ngombe ta? Ngombe niki lho. Heeh, angrekno iki lho. Ngombe kono. Yo. Tuh. Endi? Apa nih? Ngene ku mang lho. Apa ngene iku? Iki lho. Lading. Oh lading. Lho emang kon cekel ngono. Lho. Lah ndek endi mang? Mari iki mang ngombe mau. Karo, sampean di. Gak ngene ta? Pak lho, apa nih? Kula dipung. Karo sih aku. Le. Ojo buye. Lu karo ngene ya opo rek. Awakmu sing gawe ku mau. Cak. Aku men ladingku mang. Lha ya? Lading. Karo. Ladingku mang aku mengiris wong loro ambek anu mang ilang ya moro-moro mari ngombe mang. Karo. Iki. Iki. Di. Iki ono sih. Ayo. Cak, nanti Apaan sih? ladingku mang lho. Lho awakmu mangkan sing nyekel. Pole yo apa sih? Ya Cokotono kono wis. Ngosong gawe iki. Cokotono ae. Yo. Tak kena di. Dicokoti koyo tebu ngono lho. Ya kritis, Bos. Apa nih? Lambe iki. Ya enggak ta. Ya ngono Cokotono ngono padha ae mbek lading iki. Oh, ngrandel. Ancuk lah iki. Ngono meneng ae, ayo. Tunggu lu meneng ae. Ya. Ya gue enak sih lho. Saiki kena digawe. Yo kenek wis. Lah ono ndi ku mau? Lah ketemu di ndi, Mang? Gede kan ini. Aku blek lho kon niku. Matel.